Libur sinaringan dinata sowan gaseng gujung kalian BRD Audi Rental. Ugi kalibut kalian Bohisen matur sampai dua sampai katenggo. Ingkang badhe derek butuh Bang Eston saking keluarga jagenan. Sinaringan kalian dinata nyampur sari dikes matur suwun Bung Cihen. Nggih juragane dinata matur sampai dua ugi kebaringan sambur manunggal. Siang budi kemoga kan diragen suwanipun salah satu galing Sorowati dia jeng Asri Tehanesa Dinata. Enjang nggih Kang Mas. Injih. Yo enjang. Enjang bengkap siang nggih. Nggih kagem keluarga besan saking Jagenan nggih. Jagenane pundi nggih? Sendang Soko ngono putih wau. Nggih leres. Nggih Bu. Anjih. Pokoke tanggone Mas Heri gitu ya Sendang Soko iki. Mas Heri sih. Tamborin biyen. Oh lah. Kok kenal loh. Kenal. Nggih. Sampun dugi jam pinten wau Bu? Loh kalau aku wis ngomong to Mas. Pokoknya nek ger bisa nih saka wilayah Kabupaten Pati selalu on tem. Wong iki termasuk sanggah buyute Syekh Jagong iki mesti on tem. Bose ngomong jam 8 lho kok molor dadi jam 9 ya. Wis ora apa-apa nyatane. Nggih niki ugi kagem temanten kekalih. Nggih Mbak Milawati kalian Mas Nono. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Anjih pun sah. Sah donya akhirat. Amin. Oke sinareng dinata monggo ponatur kengkang jumbo. Nggih, katuraken langgeng lagi rubiyen. Apa saiki? Nggih. Apa sing koleksi terbaru monggo diderekke. Ya wis, ya wis. Ayo langsung ya. Ayo Ci, digarap Ci, garapane sing anyar. Heeh, ndek nang nguri digowo aku pengen disumpel ae kaya. Ngrungokke lagu lho, Dik. Ngapalke kaya. Oke. Semoga sinareng dinata ugi kasengkuyung BRD. BRD. Welah yo ono banter. BRD iki banter rodok gak, oh gak bedingin. Bagi Moh Production. Ya, semoga sinarang di mata. Edan Bratoseno. Thank you.
Broto Seno. Perdana ya Mas ya.